Halo, assalamualaikum konco-konco. Wah, iki aku sih di turahan tahu cah. Aku sih ono turahan tahu. pati tika weto waciwe pih Ono tepung merah Oh iyo, iki sih ono turahan tepung aci atau kanji atau pati. Beselah langsung eksekusi we di masak sisan. Oh iyo, iki aku biasanya tak kayak bumbunya cuma bawang putih hoto. ora tak kayak bawang merah. nek ana solong harusnya dik ga tapi berhubung ora solong Akhirnya aku cuma anggone tawang putih wae diulek yo bener-bener sampe halus nek wis sampe halus koyo ngene langsung wae dicemplungke iki dikaei mencin penyedap rasa jok lalim terus dikaei garam garame sak cuil wae ndak asin kok iki aku pak godhok banyu Gotok banyu cuma sak cukup wae nggo nuangi ajine, anggone banyu panas ya inget, tanggo banyu panas. Dadi nek dhewe apak nggih tau wae, banyune kuwi harus sing panas, bener-bener umuk belkutuk belkutuk kae. Nah, dadi iki banyune wis mateng, langsung wae disok ning nggon ajine atawa ning nggon kanjine. Iki alon-alon wae cah sithik-sithik wae, aja aja keblorok, aja sampai kekeh, aja sampai kenceren. Ditemen setengah akas koyo ngene iki tapi adonan kecampur ngerti sih? Adonan men isi akas tapi juga ora atus juga ya ora benyek juga ngono Oh ya cah nek mek enggak meduk-meduk apine cilik an wae tapi minyake dipastikne mek bener-bener asli panas terus apine sedang atau cilik wae. Soale iki cepet mateng kok. Kan soale kan patine wis sak urunge wis disoki banyu panas dhisik. Dadi wis jaminan mateng ngono Iki tawa di jaminan empuk lho ya ca. Nah iki hasilnya akhir, weh iki asli bener-bener enak. Langsung weh aku pak masak mie. Nengenya aku no masak mie kari karo mie soto. Aku pak masak ke mie kari di sini aku kanggu bucuku. Langsung weh ya Ora aku orang tak tiga i apa-apa sih cuma asli Orang tak ke Isai, orang tak ke Indo, cuma ya wes ngenenan iki karo tiga icapi. Oke, okay, saiki wes minew, we bucoku wis mateng, gare aku gawe mini dewe yo cah ojo lali tiga lombok sing bener-bener men, men, men pedes yo. Oke okay, cah saiki mari kita makan Bismillahirrahmanirrahim, enak epok lo yakin buat kalian yang kalau gawe Wajih gagal terus Coba anggur resepku ini ya Pasti dijamin berhasil Oke okay?